jenenge bojo terus apa bojone awake dhewe dienggo bancakan wong akeh. Lah anak yo maneka warna to, enek ndase pri, ndase no, ndase min. Celokot muga ra ndase pur. Aku ora tahu. Mboten jenengan. Mboten jenengan pur mriko kok. Pur mriki wau sing gaene kopi. Tuh mbokmu. Tuh mbokmu. Penonton dikraji. Babur goyang tung gendak. Bang. Ngono kok jenenge. Wah! Papur delok apa? Pak Pur. Ngono jere mah. Aku wis gak ingin gak mikir. Ati bae yo games e. Bareng kene goyang kok. Tepuk tangan Bapak Ibu. Bagaikan rahwana suarane luar biasa. Wik Kri penenti Kri lu tak ratani no. Oh iya mencuri dari tangan Sri Ram. Luar biasa. Tarik langsung ya. Oke, yuk. Susi kelaminnya biru. Mas, ya Allah pekara Pak ki pekara ki. Susi kelaminnya. Tak tonyo tenan lho kowe kok teko susi kelaminnya teko ndi lho iki. Ngerti kok. Alhamdulillah wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Sugeng dalu ki Mas Komet dan Mas Dodo. Nggih, Pak Dalang Pur. Panggih pun kaping kalih niki. Wah, jenengan sakniki berubah. Berubah dadi apa, Mas? Dados Satria Baja Hitam jenengan niki. Ketinggal bagus dalu niki Pak jenengan. Saestu niki. Awaran diraceh iki. Ya, lha mboten ngoten jenengan niku kula alembono soalé awake dhewe niki sak grup ngoten lho. Sak kru. Dadi kedah saling mendukung. Lagi ngoten nggih Pak nggih. Cocok. Terus pundi pawartosipun jenengan Pak? Sae Mas Dod. Yo Mas Dodo. Mosok tes pun lali to jenengan kalih kula. Tak kira sing nang ngarep kok Mas Komet. Mboten swantene ngeten iki mosok Komet lho, pripun to jenengan? Tak sawang malah saya ganteng uga kok Mas awakmu, Mas. Ah matur sembah nuwun, Pak. Saya lemu. Alhamdulillah. Muga-muga lemu sakabehane. Nggih. Amin kula amini. Ngundang niki welinge jenengan, mulane kula amini mawon. Cocok ya, Mas. Alhamdulillah Pak saged dugi mriki sowan mriki tenggene Desa Ngambakrejo, Kecamatan Tanggung Harjo, luar Grobogan. Luar biasa, Pak. Nembe dugi tek tenggene bali desa pun ketinggal. Ketinggal apa nih, Pak? Desa mriki jelas desa maju. Wah. Mirsani ngertos Pak Lurahe Pak Agus Mulyono Wibowo gagah piteksa. Sing nggih bagus. Sing istimewa niku bulurahe. Piyayine niku sabar apa tak duwe omong, Pak. Sabar untumu bulurah. Kere gupo kabeh sabar. Walah lagi nyeleno bokonge bulurah. Mas dadake. Lah. Aku ya ora masalah wong jenenge Gapyak Semenak iki. Ngoten niku to, Pak nggih. Sing apik pancen ya ngono kuwi. Lah nggih, pasugatane Pak Waw alhamdulillah. Apa kabeh, Mas? Bulurah niku gematine saestu kok. Nembe dugi teke kopi dugi. Kopi, Mas. Nggih. Kopine bulurah istimewa, Pak. Ora susu no. Mboten kopi niki rasane istimewa. Wis rasane kaya apa, Mas? Wah, pahite ra kaprah, Pak. Lali paling ra diparingi. Ayo lali. Ora diparingi gula lali paling. Lali wajar. Ha nggih kersane tambah melek mulan ngoten lho Pak nggih. Diparingi pahit. Ngoten. Dadi awake dhewe napa to Pak nyuwun sewu. Lek ditimbali tiyang ngeten iki kan kedah ngormati nggih ta. Ya, bener, Mas. Napa sing disugati nggih nika langsung di napa dimaem langsung.
Nggih, ngormati sing gadah dalem kan ngoten. Leres ngoten niku. Ugi niku kan nambah pas seduluran to, Pak? Ya, bener Mas, bener. Kados kula saking Bojonegoro saged dugi mriki. Sing dipadosi napa? Pas seduluran. Nyambung pas seduluran. Insyaallah lek dulure kathah mangke rezekine nggih nututi kathah. Leres ngoten ta Pak nggih? Bagian dari silaturahim. Silaturahim leres ngoten niku. Napa melih wargane mriki lek seneng kalih budaya mboten kaprah lho Pak. Luar biasa. Nggih ta? Nguri-nguri kabudayan Jawi nggih ngeten iki. Lah iya cocok Mas pancen. Nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Nonton nggih luar biasa. Dadi kabudayan nggih kabudayan Jawi ingkang adiluhung niku kedah diuri-uri. Lah Kersane mboten tergerus kalih budaya lintune. Nggih, nggih. Tetep urip sebab apa? Nggih. Budaya sing saka manca negara kuwi ora sithik kepengin mlebu ning negarane dhewe. Lah iya, Oh. Aja mok pangan lho, Mas. Mboten kula dilat tok niki. Mosok mie kok dipangan jenengan saged mawon. Pak Pur, Pak Pur. Lah iya. Jeduwe. Heeh. Alhamdulillah wujud syukuripun luar biasa tasakuran. Heeh. Omong Mas, padha 750 ra omong. Kono lho penonton takoni, aku ket mau ngomong kowe ntrocos ae. Lah wis ora nek aku ki lagi temu kangen kali Pak Pur. Pak Pur. Kowe lho nek ngomong mbok gawe-gawe. Lah nyapa? Pak Pur saya ganteng. Lah kono ya mumbul. Mumbul piye? Nyatane kan wis terbukti to Mas Pak Pur ki gagang ganteng nyatane wis payu, wis duwe bojo. Ya iya nek wis payune ya iya to. Lah ya berarti lak ganteng wis duwe pasangan. Iya. Tuwek. Lho kok iso ngomong tuwek-tuwek piye to kowe iki? Kowe yo sing sopan kalih niki. Aku lho tak omong aku kowe. Kowe pengen omong. Ya iya no. Karo Pak Dalang. Lah karo sapa? Lah yo engko kan enek bagiane dhewe-dhewe. Aku ngomong dhewe ki ngomong dhewe. Lah kaya wong gedeng ngomong dhewe. Mas Teo bar aku ngomong terus kowe engko ngomong. Karo sapa? Dhewe to. Lah nek kancane to. Iya kowe ngomong dhewe. Lah iya kaya wong edan to, Do. Bocah ki kok angel to, omongane kok angel to ngladeni kowe iki. Kowe nek ngomong piye to? Bocah anggere laire jemal legi yo ngene iki wangel urusane. Lek omong iki gantian omonge iso diindum dhewe-dhewe. Lek wis aku wis ngomong kalih ngendika karo padalange, kowe engko tak kei kesempatan ngomong dhewe. Lah iya aku ndeleme ngomong dhewe no. Piye to? Aku ngomong bar ki terus kowe. Oh ngono. Ngomong. Ya. Jangan ngomong. Piye to bocah kok malah bingung no. Patak masine gedeng aku karo kowe. Gedeng nyapa lho to? Roh kancane sak mobil bareng kendaraan setunggal mobil to, Pak? Satu mobil. Lah aku jenenge udan beres kaya ngono. Heeh. Aku kudu nguyuh kok takon mendek ora mbok ndek kok piye to kowe iki? Piye iki? Akhire kula empet yo ngompol lah kula akhire. Bocah kurang asem kowe iki kok sok. Nang kendaraan kok turu. Udan terus kocone tak buka, Pak. Dek teles. Lah kula turu kan ra dimangap ngeten to, Pak. Lah iki kaca dibukakne. Mulane kok ngombe banyu udan. Menikmati perjalanan awake dhewe silaturahmi marang dulur-dulur ndi iki? Aku mau apal lho. Aku apal asline. Kementus kowe iki. Digukupi buluran lho dadi aku. Digukupi piye karo bulura? Iso goblok dadak aku kaya. Wancane kok kita masak. Dakake wong sing ditunggu ki sampean. Lah nek ditunggu kula mbok daleke kan mantuk aku ngono. Iki mangene tragedi, Pak. Nggih. Lah nembe dugi jam 09.00 mobil biyek penonton teng mriku lah. Parkir disalah teng wingkinge masjid mriku lho. Lah Mboten iso nyedak ya, Mas. Mboten saged. Panggul. Panggul. Ya dipanggul niku. Wong loro ya. Nggih. Lah iya. Lah akhire teng mriku lah niki nguyuh. Heeh. Teng gurine mobil cilik niku lho. R3 nek mboten salah. Napa anyep? Nggih anyep niki medun nguyuh. Lah berarti selare kok seret. Lho kok R3 mlaku. Lah ndek ya sing lho R3 isin kowe. Gak aku biasa nih. Lho. Wong nguyuh ditinggal mobil kok iso mbok tutno iki apa? Lah aku ya mau kalah karo anakku to. Lah nyapa anakmu? Anakku isih nek nguyuh cul stang kok. Lho piye bocah iki? Aku isih tak cekeli kadang-kadang. Bocah iki diwarahi nguyuh pipis-pipis dhewe. Oh pipis kok diwarahi nek kudu dari pipis dhewe to. Ngene. Sana rapat tak dhuwur ngeyel. Pak kabare, Pak? Gue anggepi kancamu mek damen to piye kabare iki disepuhke pepunden awake dhewe kudu ngurmati ngajeni sapa to beliaunya lho kowe lali ya lho
Ki dalang. Pak Hadi. Iya, mesti sampean iku kudu iso napa nglenggahke Pak Hadi, Pak Pur niku lho. Pun lenggah ngono lho. Mesti iso njunjung Pak Pur. Pak tak mbul Pak. Mesti Pak Pur. Rasa dimbulke. Iki kok kowe iki mbok yo nyawang. Ya wis meneng. Pak Pur iki sapa? Nah, Dalang. Pak Pur sapa? Mesti Pak Pur ben ketok mekan lho piye? Dibong. Dalang apa bebok-bong Ben iki? ketok cemlorot. Ben ketok cemlorot cemorong. Heeh. Ngono lho. Umedi mercon. Berarti dalangnya digenti jenenge. Dalang Pur Mercon. Ora tapuk ra sopan wis wis. Upama. Lama. Ya lek ya. Lak-lek tak tapuk kowe iki. Ya Pak ya lali aku. Unggah, ngapunten lho Pak guyon kok nggih. ya lunyu tenan iki. Enggak nggih, lunyu wong barudan kok. Iya. Jenengan sehat ta? Sehat Mas. Lho, lah kok iso? Lho. Sehat ki malah becek apik kok iso piye to kowe ape ndongano Pak Pur lara? Lho, ora aja ngono kowe. Lah piye? Maksud iki ben omongan kita dawa piye lho. Lho dawa ya diolor. Engko Pak diolor. Pak Pur pe mbok adat. Kowe iki dijak omongan. Ya udah omong dhewe kono lho ngomong-omongan sing Ben becik. kaya kowe ngobrol suwi lho. Ayo ngobrol ngomong sing penak. Sehat ya Pak nggih? Sehat walafiat. Ingkang penting niku, ingkang baku niku tiang sehat niku penting nomor setunggal. Ya. Apalah gunanya harta benda jika awake dhewe lara kita Pak nggih? Nggih, bener. Mobile apik, omahe magrong-magrong nek lara. Alah. Sementing sehat. Kados niki, dagelan ditanggap kondang-kondang kok men lara watu. Mbok yo Balamu, Mas. niki Pak Sedodok niki jarang niki kok sehat. Mending akeh larane karo. Kowe wis bener omonganmu. Bojomu lho WA aku terus sambat. WA piye? Lah ya ki piye to Mas kok yo sakjok aku ndagelan kuwi Mas Dodok ki kok lara terus ngono gampang ijolno loro sing rada cilik ngono. Kowe omonganmu kelincipen Mas. Apa? Saiki didelok kenyataane kaya apa? Wong sehat karo wong lara, kuwi lho malah menguntungkan wong lara tak nderi. Omonganmu. Aku lara 4 dina lho iso tuku motor Vario. Lho kok iso? Lho nyatane iso, penak-penake wong lara. Lho kok iso oleh motor Vario? Gampang to, ngomong dokter dok, aku opnam 4 dina dok, tangga teparu padha teko nyumbang. Lho, 100.000, minim 50.000 tak batesi kuwi. Angger niliki aku ki tak batesi 50.000 lho, Bu, Pak. Nek Berarti nyumbang lara aku, petang dina oleh apa? entuk motor Vario. Mbok bongkoe oleh Avanza. Iso. Lah Tapi tapi lara kok diobyek. lho tapi kan nyatane iso bermanfaat wong lara. Manfaat apa kuwi jenenge ngakali wong sehat. Ngakali piye kowe iki mbok yo sing penak iki sing mirsani mboten warga mriki mawon. Tamu undangan tansah minulya nggih rawuh. Pak Camat nggih menika saking kepolisian. Bapak Kades Kecamatan Tanggungharjo. Tanggungharjo wis tepang porong. Pun. Ha niki Pak Kades, Pak Kades, Pak Kades. Sedaya Pak Kades. Ya. Mbah, Kades putih, Mbah? Inggih. Lho, Nggih, nggih. Bait pecinan ki ra termasuk Kades. Dari kabeh Kades. Kuwi jejere Kades. Sing sebelah niki sing Kades. Ngono lho kok iso. Dong apa ora? Yo ora kok. Ngaturke sembah nuwun rawuhipun. Matur nuwun. Ha nggih, saged nyekseni menika tasakuran sedekah bumi alhamdulillah saged rame kados ngaten iki. Ibu-ibu ingkang rawuh teng mriki sedaya kemawon sami sehat nggih Bu nggih. Semangate nggih. Semangate piye? Sampeyan ki padahal dinyek ning ra krasa lho, Bu. Dinyek piye? Sehat Bu nggih? Nggih. Ora krasa sing aku yo mikir, lha iki nek lara mosok yo teko kene aku ngono. Sehat nggih? Nggih. Wis karuan padha sehat tak takoki nyapa to. Kowe omonganmu iki padha karo nyering kali ingsun kowe. Ora kali piye? Lah kowe wis omong bener kok malah kowe mbok omong kaya ngono. Nak takoki ora sambok gawe-gawe. Pak, Piye Mas? nyetrum dagelan hukumane pirang tahun? Alah senak nyetetrum Mas kompet rasa ganggu. Kowe tak setrum cangkemmu tok kowe rencana kok iso lambemu. Jenenge wong Jawa ki gapyak semanak blater. Lho Mas. Ya blater sak blater-blatere, tapi wong padha ngene iki ndelok niki mesti sehat. Lara mesti nang omah to, Dul. Kok takoki sehat nggih? Ya tetep pagah sehat. Arep sutoh. Ngayal. Nggih, alhamdulillah sedaya sakemawon dereng ngantuk nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Sementing saged guyub rukun. Lames tenanan. Tenanan piye? Wis to nak ngantuk turu dhewe.
Dereng ngantuk nggih. Urusanmu apa? Wong kok lambemu kok nyrekali wong terus to Mas sampean. Pancen ra bener tak benerno. Ra bener tak bener piye kok so. Kula namung saged dherek dedonga memuji marang ngarsane Gusti. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi tanah mriki tanahe subur, tanamane kathah melimpah, hasilé melimpah Allahumma. Yo, wong Jawa ki penak, anggere wis ngene iki rukun guyub wis lali sakabehane nggih Pak nggih. Nggih, cocok. Cocok. Mugi-mugi tanah mriki tanah dadi subur, panenane kathah melimpah. Aku sing duwe sawah, sing ra duwe panen apa? Walang. Omong mbok. Donga ora kulaan mbok sing lengkap. Walang nyeletak ndasmu kuwi. Kok seneng men to atimu? Seneng kene gelo kok seneng piye to kowe iki kok. Berarti sing lengkap no lho. Aku ki dongaku kurang lengkap piye? Aku ki donga wis apik lho, Bet. Aja nesu to Sam, anu ki guyon kok. Guyon aku mbok serekali terus. Kowe anggere aku nesu apa? matamu ilang. Wong aku ki dongaku ya becik ya, Pak ya. Mugi-mugi panenane kathah melimpah sing gadah sawah ngono. Lah sing ra duwe sawah. Tumbas. Mugi-mugi dalam waktu dekat saged tumbas najan utang lho ngono. Blak goblok. Apa ngoh? Lah wong kok mbok kon utang ning ndi to, Blak? Ya nang bank-bank dibangun kok. BRI, BNI, wakeh gobloke iki lho. Bank Jateng. Bocah ki ilmumu sesat lho, Mas. Lho bank kuwi dibangun ya kanggo awake dhewe. Ya awake dhewe wong mbok kon utang ning bank to. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho, wong utang nang bank iki wong duwe apa ora duwe? Ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur iki lho. Mbok nyantai kita Bu nggih. Lho. Lah terus kowe nek ditagih bank terus ngomong piye kowe? Ya semoyo no. Rong-rong minggu engkas Mas ya rene ngono. Oh, ilmu welut kowe iki. Welut piye? Wong utang tapi ra duwe isin ya kowe kuwi. Ora iso sing ra diisi bange kuwi lho. Lah nyapa? Lho nagih nunggonku bolak-balik rata tak kei kok cek nagih. Seminggu ping 3 lho rata kei. Lho kuwi cek rono neh. Celuk wajibe wong utang ki nyaur nek ditagih ya diparingi. Paringi iki nek sing dienggo. Lah kowe Ora enek kok. gregeten aku malah suwe-suwe. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki ibu-ibuke, mugi-mugi gadah putra ingkang saleh lan salehah Allahumma. Amin. Ingkang majer. Majer ndasmu tak tapuk tenan kowe iki. Sapi to piye? Upama Ini ki lho Pak gak gawe nesu jere sapa to Pak? aku takon to. Lah wong kok dimajer-majerno. Lah dongamu piye to, Do? Mugi-mugi putrane dadi putra sing saleh lan Lah ya salehah. kowe tanpa sadar padha karo menyakiti sing urung duwe. Bahasa nyakitiku ning ndi? Mugi-mugi putranipun saleh-salehah. Lah nek sing urung duwe wis omah-omah 5 tahun, 10 tahun nelongso. Anak itu adalah hoyot atau penguat dalam rumah tangga. Iya. Mangkane Lah aku terus kudu piye? ya didongakno mugi-mugi sing gadah putra saleh salehah, sing dereng gadah mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lah carane piye? Ya, carane ya karek ngono to. Gampang. Lah nek kowe ndek solusi ben ndangake ndek putra carane piye solusine ya ngono to? Carane gampang sing penting wong ki yakin. Yakin. Tanggoku alah isik mambu ponakan dhewe wis omah-omah 7 tahun. Ya. Urung duwe anak, saiki tekeki syarat alhamdulillah meteng. Alhamdulillah. Syarate apa kuwi? Gampang Mas, wong pengen duwe anak ki nek loro, Piye? cara medis dan cara alternatif. Oh, ngono ya. Lah iki lho, lah nek iki ilmu apik bener. Ya penting ditularno karo dulur-dulur. Ya, bener ki. Nek secara medis piye carane? Medis ya awake dhewe iso nang kedokteran khusus dokter kandungan. Dokter kandungan. Konsultasi, mungkin mau dikasih obat penyubur dan lain sebagainya. Ya, kuwi nek secara medis apik. Iso, no. Lah nek secara apa Mang siji? Alternatif? Alternatif piye? Yurutno. Murah ki berarti. Ya Murah. Lah diurutno kan dipijet tok. Ojo. Dadi kayak minyak diurut kuwi to. Lunyu. Lho, lah diurutno dipijet penak kuwi to. Ora. Lah diurutno piye? Diurutno ya iso kok kowe sik, mbak aku sik, terus dalange, apa tukang kendang sing ndi sing nepaki kok lah ya. Dadi dhewe to, To. Celok. Kuwi jenenge bojo dienggo bancaan. Ah sing penting gak duwe anak. Anake wong akeh, blok. Rupane ben ruwenor. Memang kaya wedhus. Lah iki jenenge bojo terus apa bojone awake dhewe dienggo bancaan wong akeh. Ah iya. Lah anake yo maneka warna to, enek ndase pri, ndase no, ndase min. Celokot Muga-muga ora ndase pur. Aku ora tahu. Mboten jenengan. Mboten jenengan pur mriko kok. Pur mriki wau sing gaene kopi.
Lunyu tenan iki pancen. Mboten Mboten. kok. Iki mau enek sing ngrasani lho Pak nyuwun sewu. Heeh. Ngrasani ibu-ibu ketoke mlaku karo anake anak wedok lho. Iya. Iku lho dagelane lagi teko delok to dodok delok to kuwi. Dodok kok saiki ketok lemu, ketok putih, ketok ganteng ya ngono. Aku ya matur nuwun aku. Dodok saiki lho delok to wajah mirip kaya dagelan saka Madiun. Kayak sapa? Kaya Kirun ngono. Sis apik. Nggih ya Pak nggih. tenang. Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji lho kaya kancane Kirun. Kayak sapa? Kaya Kirik. Pancen wong ning alam donya iki wis enek bagiane dhewe-dhewe nggih Pak nggih. Iya, Dadi betul, kudu disyukuri ikhlas lillahi taala minangka ngarsane Gusti Allah sing Maha Kuwasa miturut kapitayane piyambak-piyambak. Lah ya ngono to, Met. Lambene iso kaya lembing. Aku kok tatak men ndagel karo kirik. Lho. Lah enake kirik cok kita nyapa Oke, lah. lha aku malah ngentengno gawean. Lah kok ngentengno? Lah kowe tak ngomong dong kirik ke apa omong? Ora omong. Kirik suarane piye? Kirik wedok? Au. Kirik lanang? Kirik cilik? Aku kok ketua kirik. Wong rene ado-ado kok kon swara asu. Dadine nek ngrumangsa ora kirik ya wis ora sanesu to, Rik. Cek. Halo, dandeni do suaraku do. Lah nyapa? Gedekno wekku. Mas, lho, iya. genmu gedekno untir dhewe ya ngono to kok iso. Gedekno. Ngono kok ti masalah. Efeke kurangi base tambahi Mas. Cek. Lho, lah ngene iki lah. Tambahi pore ya. Ndelok kowe salam sing apik no lho, Mas. Cik. Lah kowe wis purung? Aku wis karo ibu-ibu kene wis kok. Ayo ganti awakmu sing becik. Gak yo padha ae to. Lho, wong kuwi ndek lambe dhewe, pemikiran dhewe, awak dhewe, sikil dhewe, tangan dhewe, kabeh kuwi di apa kuwi diudalaken ning dalu niki, ngono lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah potongane kaya pentil ban e gedhi suarane. Pentil njibret kowe. Nesu, candhek ngono kok. Ndek yo ben. Ora disin. Kok Raine kok kresek. ae kresek kok Indomaret. Indomaret nek suwek nggo apa? Ayo gua. Gua apa? Cak omonge tak menang. Nek muring-muring mripate kelumpuk kok nyuloh kodhok. Cek terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz tenang iki Mas. Ketingale nggih. Nah, Cuma randok gendeng nih. ustaze gede. Mboten, wonge sing gendeng, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah ki piye Iso ndi nek salam pada cengengesan ya. Berarti kula salam nih ndongakne jenengan. Jenengan jawab niku ndongakne kula nggih. Sing bener ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa? Kata-katamu ki lho salah mulane ibu-ibu padha guyu, ora perkara ibu-ibu cengengesan gara-gara kowe. Lah iki gak mukadimah lho iki. Muga timah blangkrang nganti tekan ndi-ndi ki lho omongan apa kowe iki? Mosok salah tegur. Nyuwun sewu Pak, kula benehi Pak. Ya. Sing bener lho, sing bener ngene lho, nyuwun sewu. Iya, iya. As-sholat Sholatu. isik tatak warise. As-sholatu wa isik to, Met. Aku gak apa-apa iki. Kamu udah umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Rupane kayak debok ya. Konsentrasi. Debak go gepuk cengelmu kuwi. Tahu. Nanti kayak tawon das. Ini kan anak Cino, mama dari Jakarta, papa gibah. Opo? Cino kok pereng. Nah, Cino per Iya kuwi lho piye? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Berarti kurang ambiak. Ambia koyo pari. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Alah wis karek kowe. Dosa. Enten terusno. Dosa ya ben kok aku undu. Ama bakdu. Ama bak dutok nyapa lho. Berapa Bapak? Pakmu akeh berarti. Heeh. Ibu-ibu. Mbokmu yo akeh. Kowe anak rambanan nyele. Heeh. Mm. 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 Mm.
Apa piye to dul kowe iki? Meneng to kowe sambutan mo. Dalu punika enten apa? Duh. Nek tahlilan wong jelas wayangan ngene kok iso eneng apa ki mbok takono ku lho. Meneng. Dalu punika enten apa, Bu? Enten wayang. Wayang dalu punika nggih menika acarane napa Pak niki Pak? Napa? Anu Dekah Bumi nggih Pak nggih. Dekah Bumi ya. Dekah Bumi. Mugi-mugi anggenipun desa ndi Mbuh. Desa Mbuh saged dados desa ingkang maju gemah ripah loh Cinawi. Salah satunggalipun desa nggih menika pundi to Pak niki Pak? Karek kowe. Nah, mungkin bener to, Ngambakrejo. Ngambakrejo. Oh. Ngambakrejo menika salah setunggal desa inggih menika desa ingkang boten lali kalian budaya kalih seni nyenengke panjenengan sami dalu punika ngrawuhke Pak Dalang mugi-mugi Sedaya kemawon tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Nggih. Tebeke saking sambikala cinaketke rezekinipun dipinucal suker sakete ical. Nggih, Boten ical. enten alangan setunggal punapa. Keluarganipun hayam tentrem. Kepenak napa sing dilakoni merdamel saged lancar. Boten kurang sandang pangan tuwen papan. Ngonten ya. Apa? Mun tekno kowe dhewe yo. Aku dhewe ra uman kata-kata. Kata-kata. Pokoke ngoten, nggih. Mula Ngoten niki apa? meneng. Ya. Mula kula badhe paring panglipur. Nah, Dumateng panjenengan sami. ya. Niki mengke. Ya. Mboten wonten teng dagelan putih-putih. Ya. Dalam hitungan ketiga. Ya. Sawangkeme lho kuwi. Ruwane kok gendon. Alon. Dadi bangke kok tremos. Terus kan gua ada es to blok. Tekan ndi? Ya terus dhewe. Dalam waktu saya hitung 3 nanti Cak Dodo akan berubah menjadi ular piton. Oke? Wis to ayo ben seneng. Kok iso aku mbok dadekno ular piton ki urusane apa to, Wis Mas? to meneng. Ayo Mas, musiknya sing serem. Yo enggak. Tapi wong penasaran iki. Ayo. Sampean mesti mbayang uloku mesti. Ulamu apa cacing? Kok kono. Kowe ngece aku cacing piye to? Alah wis ta ya. Ulo iso telusur-telusur. Kembali tim Jimat Punya Cerita Oh, kaya ning radio iki. spesial untuk Anda Cerita di mistis. Ngampak Rejo. Cak Dodok nanti dalam waktu dekat akan berubah menjadi ular piton. Percaya atau tidak percaya? Percaya apa boten? Nek boten percaya, yakinlah dalam hitungan ketiga. Ayo kita hitung bareng-bareng. Banter. 1 nah. Bar 1 ya 2 to yuyu. Ngono. Bar 1 2. Ayo mulai. Saya Mas, kowe bareng mbok gambeli nyapa kowe? Apa enek kancamu dadekno ula iki enek to piye? Kowe kaya bangga men ndek kanca ula lho. Kalau tidak percaya, Cak Dodok, oke, jangan berubah dulu. Pak Dalang akan berubah dari ulo. Hitungi. Rasa tabui Mas Medan nih. Aku mbayang kok. Napa? Papur ndalang. Oh. Ya sakno bubur. Aduh, Bubur. ulo. Wis iki paring panglipur Mas. Iya. Paling gak apa to sing mbok duweni dipamer ning kene. Ora duwe. Kok iso ora duwe piye to kok iso? Ya maringi napa tembang-tembang sing becik sing kepenak ben warga ki terhibur. Iya, senenganku dangdut, Mas. Oh ngono, tak siarke nggih. Nah, kok kono Mas. Ngendi? Kon dhuwur penuwun nyeblok. Ya kok pojokan kono to, koso. Nyuwun sewu Pak nggih kula siarke nggih. Bapak Ibu ingkang tansah minulya. Innalillahi. Masalah. Nyarno ku lho Mas teh bintang tamu innalillahi nyarno mayit ya. Wo kaya MC orkes. Iya, yo. Oh iya. Power. Oke. Power. Yo. Yo, Ayo yang keras. yo, Lebih keras. yo. Ngatat. Power lagi. Tapi Aku pateni ya lho.
Lah nek kesel yo ngombe pil. Kapur barus. Iki aku mentolo tenan tak pelung bongkok. Wis nempel ilat celuk. Lho wis ta? Ya nikmati. Pereh ilatu. Olah kapur barus kok lebay. Tikus saya kena kapur baru sesuk ngene. Lah kuwi tikus lah kuwi raja. Raja tikus. Adalah. Ya kowe karo. Yo. Cek 1 2. Wah. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya. Ya. Enak iki. Selamat malam semuanya. Ya. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah. Di sana sudah ada buah belimbing. Ada buah belimbing. Ada buah semangka. Kah. Dan juga ada buah jeruk. Cer. Jeruk. Eko rek jer eko piye to Mas? Eko ki ning guri. Ekone aku apa kowe? Kowe. Lah iya. Manut kok. Hati-hati yang ada di belakang sana. Nah. Jangan lihat terlalu atas. Tas. Hati-hati kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Wek. Eko apa to Mas? Eko Mas? syariah, Mas. Eko syariah kaya bank kowe. Menjaga kesopanan. Anda pasar unggah-ungguh. Yo. Hati-hati yang ada di bawah sana. Nah. Jangan lihat terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Luwo. Ya wah. Kok iso balan-balen Lah wong iki kan kata-katamu lho horor kabeh kok iso. horor piye to Mas? Kok saya biasa lho kok so. Mari kita sambut. Lah dalah. Pak Lurah ki lho Pak omong jorok, Pak. Kan Pak Dodok niki lho Pak gara-gara kowe embut to. Lah mbok baleni neh. Sambut. Kowe gak isin dipirsani Pak Lurah. Lah aku isin nyapa teko kene kok. Oh iya. Kowe kan dilairo rai gedek. Heeh. Jack, tak panggilin artis yang bekerut ini, Cok. Artis yang bekerut ini, berikut ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Terkenal. sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Akhiratnya aja to. Akhiratnya ojo. Mari sama-sama kita kasih lemparan batu bataku. Artis kok kaya maling. Yuk kita samplok artis yang satu ini, Cok. Sambut. Kita sambut. Ada. Siapa dia kalau bukan Komodo. Modo ngene. Komet. Komet. Kelamin. Apa Sakwiti. Sepot tak mau wedit. Lah ya wis menit tenan modele. DC sinden. Oke, saya akan mencoba untuk menyanyikan satu lagu yang cukup lama, spesial untuk bapak-bapak kepala desa di sini dan juga warga semuanya. Dari Mansur S, Mas. Sampai Mas, kunci Mas. Tepuk tangan Bapak Ibu. Bagaikan rahwana. Suarane luar biasa. Kri, penenti kri. Lu tak ratani no. Oh iya. Mencuri cinta dari tangan Sri Luar biasa. Tarik langsung ya. Oke, yuk. Susi kelaminnya biru. Se Mas, se. Ya Allah perkara Pak ki perkara ki. Lusi kelaminnya. Tak tonyo tenan lho kowe kok sok teko susi kelaminnya teko ndi lho iki. Warti Narti. Alah ora ngono lagune. Kursi pelaminan biru. Lha kuwi iso ora mbok nyanyi kowe. Contoh, cangkem mbok uyel-uyel iki enak tapi iso. Kowe nyanyi anane celuk kelamin ya mergo kuwi lho to. Perkara nyanyi lagu kuwi. Ya gara-gara kuwi. Kowe nyanyi sing gaul sithik ora iso to piye to? Umpamane to. Ayo kaya aku ngene kan ya kumpulanku cah nom-nom ngono kae.
Wis nyanyi tenan? Iso to? Aja ngisi-ngisi niki anu lho. Ngambak rejo gudange para seniman Lah iya lho. ngerti. Tenan? Iya. Kowe Iya. rasa kanca lho. Ora usah ora masalah. Siarno aku nyanyi lagu Inggris. Judulnya Oh Yes. Judul coba petem. Inggris kowe paham Inggris apa ora? Enggak. Kowe ora tau kumpul karo Inggris. Judulnya apa? Judulnya Oh Yes. Apa mampu LPG ya? Aku ya bar mangan sisamu kok. Oh ya aku. Lah ya kowe bos LPG. Iya. Yuk. Kok gak meriah blas to nyiarno kowe iki? Kudune piye? Ya sing meriah yo. Yo. Ya. Ya. Yo. Yang satu ini spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Ada salah satu artis kondangnya hadir dari kawasan Jawa Timur, Bojonegoro. Ada siapa dia? Spesial untuk Anda semuanya, artis bertubuh gempal Indonesia. Se instruksi. Kowe iki kata-katamu wis apik, suaramu wis gede. Leng guyumu iki kedawan, Mas. Hah? Guyumu kedawan. Kakean Guyu to? kakean, guyu ki sithik wae. Oh, iya. Sementing kata-katane. Matur nuwun, Mas. Wis tak elingne lho. Oke, malam yang sangat luar biasa tentunya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang spesial kali ini kita hadirkan semuanya untuk Anda. Jare kon sithik. Ben jebol kendang kupingmu we. Aku nuruti kowe lho, To. Kowe iki tandari kok wangel men jane nyapa lho. Jare iki. aja akeh sithik cukup. Tegese ngene lho Mas, guyu ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Oh? Sedengan. Semaput. Sedengan wae aja dawa-dawa. Sikatan to. Aku sikatan nganggo oli. Oh ngece Pak Pur. Tak cuwolong wayange jenengan kok. Yo, hadir untuk Anda semuanya spesial kali ini. Nah, Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia toh. ya. Spesial malam ini kita hadirkan untuk Anda semuanya. Ada siapa dia, kita sambut sama-sama. Ada Mati ning jero tanganku. Dah. Ah. Awis gak bakat ketoprak to, To. Aku gregetan diwarai pisan pindho koran Jawa ku lho. Ya kowe siar-siar dhewe, spot-spoti dhewe. Yuk kita sambut ada Cak Dodo. Dung dururururung. Gelang gendeng, gelang gendeng. Apa enek terus dhewe gambel-gambeli dhewe. Oh cangkemmu tiba. Kowe muni yo. Biasem iki. Kita sambut Cak Duduk ngono. Mbak aku sebate kono tak. Ya. Kendang-kendang ya. Kita sambut Cak Dodo. Ganti. Sita kowe mlakumu sing pelan-pelan, slow motion. Yuk, Kita sambut Cak Dodo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la senenge. La illallah, la ilaha. Kayak film Indosiar. Saya nama saya. Elek. Gregetan tak rudo peksa tenan kowe. Aku mau perkosa ya. Oh iya sing genah ngono lho. Kene jejer aku. Njaluk Mas, musik apa? kuncine Mas, anu kayak drum mawon. duk cak duk cak duk cak duk cak. Come on. Please welcome, good night for ladies and gentlemen. I am the sing song from the my Dodo Mister. I am to for the sing for you, for me. Come on, everybody! Oh yes! Come on, everybody, yell! Wah! Naki. Kira luar negeri, Mas. Luar negeri. Wah! Wah! Goblok iki. Wah, kowe sampe ketatap bokong. Come on! You! Where you at? Look! Hey! Waya isu jago ning luwuk kungu kemboyo dadi suarane waya
kluyuk Kaya tau krungu. Ngomong kluyuk ngomong suara Ai waya wes Ai waya iso jagone kluyuk Wayahe sodhe jagone telek. Ai wayes gundul. Ai wayahe esuk ai pasti. Dari luar negeri. Lah yo ai wayes, yes esuk. Oh, ora iso. Lah kowe apa iso? Nyanyi iki wis ditunggu ya tenanan nek luar negeri nek dalam. Ya. Nek luar negeri Piye? aku Ya. musiknya padha. Lagune apa? Bare aku lho. luar negeri berjudul Sandai. Oh, Sandai itu Musik. oh klik. Duh. Come on everybody, yo. No smoking. Thank you very much. Come on. You are welcome. This is song Sunday. Sandale sapa ning isor meja. Sandale sapa iwo sedaya. Golek itu, yo. Sandai. Telek minti. Apa? Sandai kok sandale sapa? Berarti bang kowe, wayah Leles nesu. Dagelan ana nesunan to lele. Lah iki neng-neng. Wes saya niki lho ngedekne sinden-sindene. Niki kepareng jumeneng sinten, Pak? Niki sing pinggir Sing dhewe. tesik kenyo kenyil-kenyil. Heeh. Nggih. Loro-loro, Mas. Kale-kale. Heeh, loro-loro. Oke. Sinten menika? Iki sing pinggir cedhak karo aku sih. Loro. Dalang. Kenalke ya. Mun iso nyawang ning ra iso nyanding. Ya, menangi dagelan kan kuwi to. Dagelan menange iki dina iki. Iki iso gandeng, iso Iso mangku. Lah padahal paling ya gur lus-lus tebak kae. Wis mati urip karek debak kuwi kok. Wis kodrat ki kodrat. Oh. Ha iki, monggo. Langsung supporte, jumeneng. Mas. Yo, Jos. monggo. Diajeng ayo. Yo. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu Kang. Derek pita pangan paring asma sinten diajeng? Nami kula Rindi. Rindi. Pidalem saking pundi diajeng? Dalam saking Tulungagung Kang Mas. Toprak tenan. Derek ditepungaken diajeng. Nggih. Kula paring asma Pangeran Aleando. Ingkang mijil saking tlatah Bojonegoro wong ayu. Nggih Kang Mas. Sajake jenengan tasik kenya dereng gadah pasangan nggih. Derek. Mbok bilih dalu niki sing dadi seksi piyayi mriki jenengan jejuduhan kalih kula pacaran kalih kula purun apa mboten? Mboten. Aku tak melah dalang ae. Ah, ditolak gendeng. Selamat malam. Iya, selamat malam. Namanya siapa, kenalan dong? Iya, nama saya yang lama atau yang baru? Kalau yang lama ya, Pak? Yang lama aku udah lupa. Oh, yang baru aja. Ya, yang baru belum jadi. Aduh, telek pitik. Duh, kok telek pitik piye to? Sing dindi Oh, karo pacaran. karo pasangane kok iso nduk wong ayu. Mbok ya sing mesra kaya kuwi ngono lho, Mas. Kuwi sampean pikir-pikir mana lho, Nduk? Sampean ora ngerti to. Apa? Rabi utawa ndek pasangan pelawak utawa dagelan kaya aku kuwi padha karo ngingoni slep 70. Kowe ora ngerti. Aku ning omah ki kaya apa kayaku? Bis 7, dam truk 2, sugembuh. Sugembuh. Iki wis dienggo pesugihan. Weh, tumbal aku. Asem iki.
Maksudnya ora pesugihan, aku iki anak-anake wong berada. Oh iya, wong duwe. Wong duwe. Duwe utang. Ngono, Nduk. Bondo donya bakal tak cukupi. Piye? Dipikir meneh. Tak takoni sampean wangsuli, gelem apa ora dadi pasanganku? Mboten. Mboten kurang kamu. Wis isin ta wae. Pak Pur, sing Piye, ketiwasan Pak Pur. Piye, Mas? Kula ditolak mentah-mentah kanthi geblak. Wong lanang iki ditolak ra masalah. Kurang apa nih, Mas? Kurang apa nih? Jane wis cukup sekabehane to, Wi. Dirayu, diteni, Nduk. Nah, wong lanang aja nganti kalah. C Mas, jereng. Ciri serampat gak? Lho, kok ngerayu kok serampat iki enak to, Bi? Kali-kali. Hari ini hari ini Minggu tentang lali weh. aku bersumpah Melek ta melek. izinkan aku Ayo tak anggap hiburan wong suwira krungu swara elek. untuk mencintamu. Piye Nduk suaraku? Biasa. Kuwi dangdut. Ya. Sing senenganmu apa to? Kalah weton ya iso. Ngapa awak dhewe biyen kepatho yen akhire ati iki sing diremo kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu watane ora gaduh Asale saka telon asih mantangan to iku diantem bokto rap. iya momen gambeli apa enek wong rayu kok gethuk indene to Mas ora dipikir lho sampean gijane apa lho kok so Kenapa mikir? ya paling gak kan diimbangi ya jalan kowe dhewe ngerusuhi aku terus kok Nyapa? wis sampean ndang rono nek ra gelem karo aku ora masalah Aku mau aku gua iki. heeh Ya Allah. aku milih buke kuwi ya Kowe tak omong ngene, tak warai. Piye? Aku kan sebagai kanca kowe ditolak kan ya rada. Ya, ya. Jadi minim Heeh. pegang tangannya. Minta pinjam tangannya sebentar, Mbak. Lho malah dikei ngene. Gak apa-apa iki Pak dok pitik. Iki kak tukang ngecek ndok pitik to nduk sampean iki. Lagune Deni Caknan. Diajeng Berarti mengena drijimu mucuk eri. sausnya. Nah, ning rayu. Kalau cocokno karo sayang. Ya. Sawangan Oh, goblok. Sapira Mas? Iso apa ora iso? Ada asli. Sapira? Sapira? Podang kuning ndek enek to piye iki? Ora ana aturan ae. Ayo setunggal tembang. Moh, Lho kok mau piye? Paring panglipur no, Mas. mungkin ada permintaan. Saking Pak Lurah napa Saking Bu Pak Lurah Lurah? napa Bu Lurah? Ya, Ada ya. lagu Tembang napa? napa Pak Lurah yang lain monggo. Request riyen mungkin Pak Don iki mungkin bapak-bapak kepala desa teng mriki kita ya. Paring dawuh. Nggih. Satu kecamatan Mas Rawuh. Kok paring dawuh nyapa yo nyanyi. Oh nyanyi nembang. Oke. Napa Bu? Cekap paring jauh. Senandung rindu. Lagune piye kuwi? Senandung Rindu Piye, Bu? duhai kekasih. Aku seneng nak Bu Lurah emosi. Kowe aja nggugah macan turu kowe. Kowe Bu Lurah mbok gawe emosi kok. Cekap paring jauh wae Mas. Anjing. Nanti tetap kita kasih Senandung rindu sesuai dengan request dari Bu Lurah. Leres. Untuk yang satu ini monggo. Lagu sing hit sak niki nggih. Oh terserah monggo. Oh nggih monggo ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang Mas. Ayang-ayang. Ah, nggih. Mas komen. Mas Dodo iso Mas lagu ini. Insya Allah sakit Pak. Duh, ini gitu Pak. Duh
dewa. Ya mati. Gede dawa. Sik Pak, sik. Ayang-ayang lho lagune kan aduh, terus piye? Dewa. Gede dawa, gadahane maratuwa. Tak odoti, tak peteki. Malah kaya gagang kendi. Kita gedek. Ayo. Maratuwa bu gede. Ayo. Pasopati. Gambar rejo luar biasa. Yo, terima kasih sinden cantiknya Indonesia luar biasa dan juga musiknya Pasopati juga istimewa. Tentunya nanti ada pesindennya Cak Komet, nggih Pak nggih. Sindene nggih wonten, sing bagian nyanyi dangdut nggih wonten. Siap. Ning saderenge ngoten Pak, penyanyine mangke minggah mriki diaturi rumiyin bapak-bapak kepala desa saking kecamatan setunggal kecamatan mriki diaturi minggah riyin ngoten dos pundi Bapak? Cocok. Ngoten nggih? Dipandu Mas. Inggih. Ingkang kersa minggah wonten. Nah, nggih. Nggih. Tanpa Ujug kira-kira rasa ngregengaken. hormat kula nggih. Ngregengaken ugi Nggih. paring berkah. Ah, So nggih. pangestu warga Gung wonten ing Aji. Ngambak Rejo. Monggo. Ah nggih. Pripun Bapak? Atur dumateng Bapak Kades. Ya. Paring dawuh mawon mboten. Oh, ngoten, Pak. Mbak Lurah monggo Mbak Lurah. Kalih Bu Lurah monggo. Oh, mboten. Lah napa wakil? Nek wakil. Kok iso buber wakil barang iku lho kok Ora iso. wakil kan karowan cedhong. Menawi mboten kersa nggih mboten napa-napa. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Hari ini itu luar biasa terkhusus untuk sedaya warga mriki. Diberikan hiburan yang istimewa. Wonten ringkitan kados mekaten, wonten dagelane ugi wonten campur sarine. Wah, wonten campur sari sakniki artis dangdute ditanjake co. Ayo. Kolaborasine cocok tenan Mas. Wah. Nggih. Sesuk nguripke pentatonis diatonis luar biasa. Nah, nggih. Alhamdulillah. Monggo, Oke. ada si cantiknya Pasopati. Ya, oke. Ada siapa dia? Sopo dak? Sopo kae? Pokoke muning-mening. Muning-mening. Mbak Ami. Ami. Heeh. Yuk wonten diajeng ayo Ami. Melati. Melati, I love you. Pasopati. Yo. Hai. Hai. Oh, hai. Iya. Kalau Ayo deh. Melek. Hei, hei. Mas Dodo, Injih macange. Mas Komet. Nggih. Nah, mesake pira Mas nak nonton penyanyi niki Mas? Nggih, ngesane jane, Pak. Lah kok iso ngesakne? Heh? Kok iso mesakne nyapa? Jajal di sawah. Nggih, betapa beratnya bebannya gitu loh tadi. Oh. Apa iki to sing jenenge Aku mesti aku niteni. Niteni piye? Sing kene iki mesti suarane daul. Kok iso? Eh, Kok iso dhuwur? wis tak percaya. Titikane piye kok sing mbak iki suarane dhuwur sing iki gak dhuwur? Anu ngambil napas iki iso luwih-luwih lho to. Luwe-luwe. Kaya power bank lho. Power bank piye? Mulane ditakoki sik kok. Jajal ta siapno. Lho, Pak penyanyi. Siap, Bra? Satu langkah ke depan, jalan. Luruskan. Lurus. Yang tengah Mundur. Ke seluruh teman Pur. Mundur lagi, Pak. Piye, Pak? Hah? Piye keadaane? Ah, ngene wis padha. Sing pondok ki lho sing ndi sing padha kok iso wah blawur aku. Sik, kowe kene. Aku kono. Siapno. Kono. Siap, kruk. Untuk Komet dan juga Mbak siapa Ami? Mbak Ami, Komet dan Ami. Mbak Ami dulu. Siap, kruk. Istirahat di tempat, kruk. Siap, kruk.
Terus gerak. Hormat, hormat. Tegak gerak. Untuk komet. Siap gerak. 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 Apa nih, Pak? Kamu itu sebagai militer kok budek toh? Dungokno apa? Aku nunggu. Contoh ini Mbak Ami yang apa iki telinganya Jelas kok. sangat tajam. Tajam. Mbak Ami, siap gerak. Hormat gerak. Oh. Tegak gerak. Istirahat di tempat gerak. Komet. Siap gerak. Wes. Apa ya? Budek kamu ya. Lho ki kru. Oh, lah kok apa yo iso? Berarti kamu kupingnya kurang tajam. Tajam. Tajam apanya? Kuping budek kamu. Jajal kowe. Oke. Jajak. Saya sudah pernah ikut pramuka PBB dimanapun saya berada ikut. Mbak Ami, Ami, siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Tutup. siap Pak. Hei. Hei. Pengen tenan nah iki. Terus 12 kono ben sabar gledek. Wong kene kur haho kono. Iki jenenge intelijensi yang kuat. Kecerdasan kowe iki. Kecerdasannya di atas rata-rata. Melebihi komputer. Betul. Siap ngono tok wis ngakep, Mas. Coba pegang mic-nya Mbak Ami. Miku dong pegang. Oh, mic-ku kok pegang kok bayani men kok so. Selamat malam Mbak Ami. Selamat malam, Mas. Apakah ini yang dinamakan cinta pada pandangan pertama? Mungkin Tuhan menciptakan hidup ini di dunia berpasang-pasangan. Apakah ini pasangan hidup aku? Tidak mungkin. Kenapa tidak mungkin? Karena aku mencari yang normal. Aku juga normal. Tidak, kau tidak punya gulu. Kok iso ranti gulu tak tapuk tenan lho kowe iki kok iso. Iki lho apa anune? Apa piye to kok iso? Vokal. Vokale ya. Paling tidak, nah aku yakin mesti vokal dangdut pasti juga bisa. Jajal dicek ae. Dicek. Nah awakmu tentu bisa. Mas, Bisa, tuh. kendang dangdut. Mas, kendang dangdut, Mas. Ketipung. Ikuti suara saya. Yang ini siapa namanya? Mas, Mbak Fiona. Fiona. Ya, Viola ya? Fiona. Fiona. Ya. Ikuti suara saya ya. Ya. La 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 la. Ya. Oh, alah tes vokal ngene iki ya. Iki ketoke beban hidupe abot dipecah iki. Abot kene lho. Oh, blok tadi. Sing tengah. Mbak Ami. Iya, Pra. Dadah. Oke. La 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 la. Ayo toh. Oh, 1 2 3 4. La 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 Ngono kok ya kolu mangan bojone. La la la. Tes vokal sama Caci. La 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 berdua. Yuk. La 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 la. Sadodo. Sakno ya jek nom jane. Apa ngomong aku bento no? Gendeng. Tak tuwa ke gulu menjengem tenan kok. Gulu mence ya ora. Wes. Aku wis dibento-bentono karo kancaku. Sesuai dengan permintaan dari Ibu Kepala Desa tadi. Pancen kula matur nuwun dumateng Mas Komet Saitoni Rojim menika pun cocok dadi guru vokal. Ya, Bos. Lah suarane ya kepenak, mulane dicek yogete dites dhisik. Oke, tak golek kamar cilik-cilikan ya, Dek. Kok kamar cilik-cilikan ning Sing kene gede. wae. Eh? Ning kene wae goyangan ngene kowe sing nggambli. Piye? Ayo. Akrungu suarane kendang mbokmu mbokmu penontonane cingkrak-cingkrak goyang-goyang tung-tung deng tak deng maju
Oke. Goyangan Sekali lagi contohnya kurang cetha. Kurang cetha, Mas. Krungu suarane kendang mbokmu penontonne cingkrak goyang tung ting tak trang maju sudah jelas apa belum? Kurang pisan, Mas. Krungu suara pisan kas untuk piring. Kayak hadiah Garudon ya. Kene sik, Pak kene sik. Sing cilik sik, Mas. Ayo Dik, sayang kene Dik. Sik. Iki iso jalan. Nek Pak Hadi radi mriki, Pak. Anu radi miring mriki, Pak. Ngapunten. Kersane tercipta keadilan, Pak. Nah, Pak Hadi. Agak sini sayang, ya maju ya. Perhatikan kendangnya, saya akan Kersane Pak Pur ki iso menikmati. lah ngono mosok sing bendina ngajak kok blas ra. Ra iso. Gitu. Niki selehno apa? Yuk langsung dikasih goyang. Ada Tangan apa sikil Krungu tengen ngarep. suarane kendang tung mbokmu marai becak ki melok iki lho wayahe Iki lho Cek Kiko. Cek Kiko dah Kiko. Kiko. iya Ayo Mbak sampean ngono ya. Dadah. Tangan anu apa sikil tengen ning ngarep, sikil kiwa ning guri. Tangane gua ning perapatan. kuwi jenenge mutilasi Ya tangane ning ngarep. Ayo. tangane piye Mbak tangane Gagahe rada ya Gageran tombok kersane Pak Pur. Ya ayo ngono. ora aku jadi tanya. krungu suarane kendang tung mbokmu Penontone joget goyang tuntung gentak jeng iu Loh kancaku kenapa? Kowe ngrasakno apa le? aku ngrasakno apa Rasane piye? iki urung sing ngono Mulane kono dijajal lah dhisik. iya iki piye dilanjut ora Kowe nek percaya aku, nggonmu go ning tukang las. iya apa Ben dipatri. ayo Mbak ya Mbak Sekarang Mbak ke sini Aku ya. Mbak Mindol. Kowe kok malah mlepeken. oh Mbak ini kan sudah ditunggu-tunggu masyarakat Komet. apa Ketika Mbak Mindol maju, iya Pak Pur sudah kelira-keliri. Pak Pur sendiri katanya ya ingin Apa kuat? alah Ora Mas, ora mikir aku. Alah ra mikir ning batin kok. agak maju ada belowokan agak maju Kene lho. Oh, iki yo nrutus ae ketok gak iki. apa-apa didusi japik Lho, Mbak anggap ora waras ya didusi gak apik piye. Nyentok bayar. Wah, Nyentok bayar janjine. Mbak Mi. Dah, Pate kenyek. Wanene met dianggep wong tipis. Nyentok bayar. lemah bayar ngerti tak rogoh sisan Kok mbok rogoh piye to kowe iki? lah kowe nek sithik-sithik kok Tegese ini wanita mahal harga dirinya terjaga. Iya. sak mahal to nek wong ingin dari yo nyelengi to ayo Nyelengi iki opo lho kok. Siap. krungu sakit to Krungu suarane kendang tumbokmu Oh, lain daripada yang lain. tumbokmu penantone dikrak Babur goyang tung gendak brang ngono kok wah Papur delok apa Pak Pur ngono terima aku wis gak ingin gak mikir oh tiba yo games barang kene goyang kok ngono kuwi kowe gak ngerti to krungu ora oh Mas Gomet. nggih Engko heman Mas. Hah? Angge Kowe eman, mubadir no Pak nggih.